Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ejing para rawuh ingkang kinurmatan, ingkang sepisan sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking siramat lan kanunyanipun kita sedaya saged sakempal wonten ing papan menika kanthi pinaringan kasarasan. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing wekdal menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi tema gotong royong lan kerukunan. Urip rukun tulung timulung ing masyarakat. Yaiku gotong royong lan kerukunan minangka kabudayaan luhur ingkang sampun dados ciri khas masyarakat Indonesia wiwit zaman rumiyin. Para leluhur sampun nglestariaken nilai gotong royong inggih punika tumindak bebarengan kanthi tulus lan ikhlas kangge nggayuh kabejikan bebarengan. Urip rukun tegesipun gesang kanthi tentrem, guyub lan tanpa pasulayan. Nalika masyarakat saged urip rukun, suasana ing lingkungan dados ayam tentrem. Kebak keterasenan lan paseduluran kerukunan punika saged dipun wujudaken kanthi ngajeni lan ngurmati saben tiyang. Sanajan beda agama, suku utawa pendapat, saliyane punika tulung timulung ugi dados bagian wigati saking bisang bebrayan tulung timulung ateges tansah gelem nulungi lan paring pitulungan dumateng tiyang sanes ingkang butuhake tanpa ngarep-arep piwales. Kanthi tulung timulung beban abot dados langkung enteng lan masalah saged dipun rampungake kanthi bebarengan. Ing zaman modern kados sakmenika kadhalangka semangat gotong royong wiwit suda amargi pengaruh globalisasi lan teknologi. Tiyang kathah langkung remen nyambut damel piyambakan lan kurang srawungan kaliyan tangga separo. Mila saking menika kita kedah nguri lan lestantunaken nilai gotong royong lan karukunan supados boten luntur kapangan jaman. Sumangga kita miwiti saking awake dhewe, ayo tansah ngajeni tiyang sanes rukun kaliyan tangga lan gelem tulung timulung. Kanthi mekaten kita saged bangun masyarakat ingkang harmonis, tentrem lan sejahtera. Mangkaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi sesorah menika saged maringi paedah lan pitedah dumateng kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.